Bojomu ketoke tuwek men to yo. Update. Kowe ro ben ora. Ya ngerti. Lah wong-wong ngene lho sing digoleki sing nom. Nek tau tumono wong yang urut nampa sing tuwek. Kan sing nom. Ton saiton kowe tak omongi yo ton. Ngerti ngono nyapa ora gelem ngenteni aku tuwek sok. Karena kowe kok aku yo kok golek bojo sing enom, sing isih brandong jago brandong mbuh ngono kae. Lah iya brodong lho gawi. Kok suruh masuk kok apa karena aku rapi karo kowe. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bareng rapi aku kan budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Kidut mau jaluk ngene Jawamu. Nila lumrahe ta jaluk duit ning bojo. Masa kok gelem kerja nang ngene omong. Rapi kowe ora perlu tuwek nom cah. Tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Bojone wong.